Ayo Dek, tabel 13 loh Dek. Tabel 13. Bapak Sugeng siang. Sing kersane bapake menapa? Hamba Allah. Guys, Sugeng ramu para tamu Pak De Pardi. Jogete sakniki napa mangke? Mangke. Iya. Pak Demesre sing rawuh. Mong sakmene pungkasane kali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal bebujanku. Pak Demesre kepranan barengkan durung kenyataan. Mbaknya ini saya Honda Yusuf. Pak Jemen, maka Pak Jemen. Om Sunar. Berkah barokah. Mas Dodo. Mong samene pungkasane kali katresnanku. Tiga sekawan. Mau nyatane yen aku ditinggal bebujanku. Barokah barokah masku. Yen mulane aku ra wis kondo. Aku wis lan ora kondo donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Ninggal katresnan. Biar Rizka Kose aja kesusu. Mas Mesno wis urung kedare. Bablaske ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mas. Anu ben melorot sik makeme Pak No. Ben unjuk es sik, kopi sik. Nah, soalnya niku dugi sonten Mas. Dugi dalu pokoknya Mas Mesno. Ben anu Pak No. Le nyiapke ben soyo rodok suwe dadine diengko-engko bae. Om Misno, Om Yadi sak rombongan. Nggih, Sugeng Rawuh saking Ancol lanjut Mas Min. Keluarga besar Ancol pun dugi sedaya menika Pak Jepin. Pak Sarmo, wah wis komplit pokok iki. Iki juragan kabeh ya Pak No. Wah. Oke siap. Oke, bendahar sih. Ya bablaskin tinggal katresnan. Mbak, ya ini
Bocah gini piye? Ini bude-bude. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Sahabat karo sapa budhe-budhe cantik suwon rino lan sampai bawah Gusti ya, urut juga kene. Assalamualaikum. Ya. Bapak Dik. Tahu nono, winda nono. Tak tangi. Neng pucu ing tresno. Udah party toh, Bude. Ojo lali Bude gini. Matur nuwun. Wes gelem tak sing Bude mana? Aku tangane bae. Sampai bawah. Sampai bawah. Orang kaya Pak No. Orang kaya. Orang kaya. Urut rene. Aku kene. Uti kualat kowe karo Uti kualat kowe kok. Uti nyuwun sewu Uti. Kualat kowe karo Uti kok yo samu. Nangis sakjroning atiku. Nangis ketok. Bujuragan sahabat karo sapa bujuragan bujuragan serawuh orang kaya titolan mugi-mugi Gusti njok sangu mak mama mama lho gak nyameli piye to Pak bisa kaya bae. Nunggone buke. Buke ger. Weh, alhamdulillah. Orang kaya. Garwane wong liya Mas. Matur nuwun buke. Tahu nono, winda nono. Tak anteni. Sak pucuk ing tresno sembah nuwun. Lali janjine Mas. Lali janjine. Aja lali pawon.
Apa? Pak De Ustad kok digoyang. Lah wis maringi lho, Dek. SMS trambalesi. Yen tak telepon malah tok pateni. Matur sembah nuwun. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mandi tak ciwel ciwel Mas Bambang sampun iya yang 3 belum iya tenang kue kualat karo Uti sumpah kue kualat kue karo Uti setunggal kalih 3 dereng Pak De matur nuwun nggih niki lali janjine diputer Diriska yang Uti calim aku wis ngomong kue kualat karo Uti kok kue kualat yang Uti salim sih. Derek muji mugi tansah pinaringan sehat. Pak No. Dirgo yuswa awet sepuh. Uti geser sampingnya. Lah iya maksudku yo ngono lho, Dik. Bu, nyuwun sewu niki dalem betakne tasih nggih. Kowe iki kok yo ngerti wae lho. Pak De matur nuwun nggih. Sembah nuwun pokoke sedaya pinaringan sehat. Semuanya matur sembah nuwun. Ya Allah ayu-ayune Pak No. Cebrang kae urung lho, Dik. Ayo rono kae yuk. Sik kayak urung ono hilale Pak No. Enak ayo ta wis to. Hilale urung ketok. Ya janjane komeneng ngendi gelagatmu sajak nyupriani. Ayo rene, Dik. Hatiku suci. Nyebrang. Nyebrang. Untuk keluarga besar Ari Santri Tunggal, untuk pembayaran di depan ya, Dek. Iya. Tugas es krim. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nanti lingsir srengenge aneh kene aku nunggu kowe sembah nuwun Bapak nggih sembah nuwun kita informasikan dulu buat seluruh anggota Arisan Tritunggal. Untuk seluruh anggota Tritunggal, Arisan Tritunggal, untuk pembayaran dimohon di depan nggih, di depan mie ayam. Di depan gerobak mie ayam untuk pembayaran Arisan Tritunggal. Monggo, kowe pas bayar urung Pak No? Oh nggih Pak Sarmo. Nggih, siap. Om Rudi, Bude siapkan nggih. Nah. Senyumnya Om Rudi loh, Dek. Mempesona tuh Pak No. Iya tutup. Senyum-senyum wis nyiapne saweran. Ya genah aromane gitu. Ya.
Janje. Pak No. Iki mesti kok ngomong dasar tuyul. Jegul. Pak Geger genah dasar tuyul. Janjane kowe neng ngendi. Kelakatku. Kusik. Saja mbok Kiryani. Atiku susana. Pak Demen, monggo Pak De. Nadyan aku bocah gunung, banget ora susah kakek nganggo bingung, yen to pancen tresno aku. Jan, sing nyontek ya ben kesel. Iki dengkule Mbak Tutik iki jan lho. Iya, piye? Otot kawat kulang mesin. Kandhani. Ayo lebokke. Apa? Balen ayo. Iya. Bu Bu Sulia monggo. Ana pasar padha gunung adoh banget gunungku ora susah aku bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon masih tetap perpisahan karo aku. Ayo Pak Geger. Iya. Ojo ngerti gawe-gawe gelo Kodino beto ing rupedo
bablas gagat tenjang. Oke, siap. Yo. Apa kowe ra kelingan gagat tenjang masih. Kelangan Om Demang. Om Selia sembah nuwun. Surya Jodro Kartika Amanku Daya. Hae. Yo bar iki sekarang asar sih. Selamat sore Di Alfi. Mbak Kucir, sugeng santen Mbak Kucir. Gagat tenjang wanci bangun pungon terus ngalamun mungon saya mantep ngagung teas maneng Gusti moho asih sayekti
Seger deh. Pantesan Ayo. Sinten iki sing anu ajeng parkir? Mas wis no, ayo Mas. Aja semalam bagus tresnaku mikira alayu rasui aku kali iso sumanding ana ing sisihmu Sumarmoyo yo Amisno monggo Ayo Pak Misno Ayo Pak Bu izin nggih Bu Sumarmoyo iya Mas ayo ade sunat ade Suwe lawase kowe lunga pamit karo Mas angin Ade Demang yo wong ayo bepujanku ati susah nunggu kowe bali bagus papunjanaku Aruti sampai bawah Ade sunat Amis Ade sunat wayanganmu ngeredu atiku ayo Ade sunat iya asal aduh iya kowe bali rasa kangen ora bisa mari mong sliramu kang bisa nambani Hae Pak Misno Hae lho Pak De, bablas kene napa niki Pak? Pak Misno campilut. Bunda-bunda cantik. Monggo. Bu hae Bu Oh, garwane wong liya. Oh, nggih. Nggih, kapilut riyen, bar kapilut garwane wong liya. Monggo. Aja semalam bagus tresnaku mikira Garwane wong liya sik. ora suwe aku bali iso sumanding ana
ngene Pak. Nek Pak. Pak Rudi ya. Ayo lebokke, Pak. Puput no. Puput ayo lebokke. Ning apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku Wong ayu sing tak tresnani Rino wengi. tak pimpin aku ora iso lali mong sliramu pepujan ning ati Bude Sunan Kemas, Bude. Kodang kuning, oke siap. Ramo tresno garwane wong liya Asik, Pak Wisno, goyang cokek. aku wis kebar Nah, sampai bawah, sampai bawah. ning ati kumpul gawe lara Kapilut. Ning apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku terus tekolah nyuwun ngapura. Asal
bablasne podang kuning. Podang kuning budhe ngersake teling singan. Nggih. Podang kuning teling singan oke. Ulo sawah sapa mendut. Datanowa atiku wis dadi lilo. Sahibaku ngerasaku lamun bisa secaketan seliramu. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Paguyuban santri tunggal monggo. Pak Yadi, panggilan kepada Pak Yadi. Apiye Pak ngoyo-ngoyo Puput, diam semuanya. Ini amanah dari Bu Yadi. Pak Yadi suruh manggil Pak Yadi. Lagune manis. Bablas Pak Yadi. Barang sampun papanggilan. Ayo dia Mariska. Aku cedota
Alhamdulillah. Tambah manis matur nuwun Pak Yati ora kelem lames yen mesem manis sing ngumpuli matu ibu pecantik kaya bisa ngrantake jantung Pak Demon maju Pak Demon monggo ayo Bude Pak Geger suwun ngalor ngidul Bude matur nuwun gawan gendul iya kembang melati dek dironce-ronceng setengah mati dek aku naksir kowe sudah maringi Sojo Pak Yati pupusnya nelongso memang lidah mas tidak bertulang panggai bersilat eko watahe wong lanang pupusnya nelongso tetap berdiri semua. Niki kerubune beda, kubu mriki kubu mriki. Ampun kalah Pak Sunar.
caketan suning ati jatan luntur saya merahati aku kowe dadi garwa merga leren ing gubuk asmara Om Giar Sugiarto Omas Odeng-odeng sembah nuwun Ntar monggo. Ayo to, bangsa. Gendong. Gendong. Monggo. liwat aku kelingan gubuk kae yen tak leren cekak kebak tulisan Pak Toto. Bagiannya dewe-dewe. Pak Toto napa lagune? caketan sajroning ati caketan luntur aku kowe dadi garwa merga leren ing gubuk asmara
Siden nopo barengku lotake wulan iki jalangane pitanegen malam pitu sapar tapotak selonjak menawi lonjak ayu kula badhe dalan ayo direne dik sakit mawon mas wong kula nembe longgar wulan iki calangan boten bladekan nanging pripun mas mangke kula mangkake dipun papak mas nopo kula budal dhewe iya nawi kurun kula badhe papak pisan saged mawon mas wonten rame mbok dalan pun kuatir nadyan tiyang gemyong kul boten nate sembarangan mangke riyen mas ampun lali panjenengan pira-pira waton ono taline pun kuatir dik pinten to bayarane sing penting sing penting iso mapak sindete Semar monggo bosku iya ayo Pak Geger asa ayo Bunda asa yo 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 monggo Bu asa Matur suwun Bunda asa Pakno Mbak Yusiden nopo parengku lotake ayo joget wulan iki asa calangane pitanegen malam pitu sapar nopo tasih lodang menawi lodang bayu kula badhe dalan saged mawon mas wong kula nembe longgar wulan iki calangan boten bladekan nanging pripun mas mangke kula mangkate sampe bela adipun papak nopo kula budal dhewe maju mundur nawi kurun kula badhe papak pisan saged mawon mas waton rame dalan sejarah pun kuatir latihan tiap nanggongan kulon iki bisa nate bebrayan nanging pripun mas ampun lali panjenengan pira-pira waton capek gunung taline pun kuatir dik pinten to bayarane sing penting bisa mapak siden Semar Mulya capek gunung ayo dek Mas Sugiono Mbak Purna Paginati
besan Mbak Wanti-Wanti. Mbak Wanti, Mbak Pur, iya, iya, iya. Ayo Om nyanyi Om. Ayo Dek, jangan nyanyi Dek. Dek. Saiki ono ati Semar Moyo jarene wis menang keturutan sing digadang sampai bawah terus yen ninggal janji ayo Pak saiki opo lali Pak Demet bener iki apa kok Dik? Oke. Dedek Noval Ciputat lagunya kalah. Sing nyanyi Puput. Sing nyanyi Puput. Si Gajah Duduk oke. Ayo Pak No. Syukur Mari saya pakai bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Ayo Le. Ora elang gone padha lara lopo Bu Besan Purnama Semar Moyo iki. Oi, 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 asik. sampai bawah sampai bawah so sampai bawah so sampai bawah so Sikat yo. gelang kalung sing tak tampa elingake jamane semono nalika biyen-biyene janji tresno nganti salawase bebarengan Sampai bawah Pak Geger. kok tak rasa Apa pancen Mas sliramu ora krasa. air Iya. apa sliramu ra keton yen rekoso urip ana gunung Iya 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 asik. bunga susah Asik. dilakoni dire Mas Sunar Terus yen karemu Gusti sing maringi hae iki Sherlock nderekan Om Sunar. aduh pegel. Dek Wiwin, Papa Yudo, Kidalang Yudo Carita. Coba Pak De Geger. Ibu-ibu. Ayo Pak No. Oke, mau goyang sampai bawah, Dek. Dek Puput ra mungkin iso. Bisa Len. Iso tapi ra iso munggah. Gelang kalung dadi Ibu-ibu, saksi. Muga sliramu ra bisa ngocati. Sepejamle masih. Dina ya mong tak rasa apa sliramu
masku. Sampai bawah, ayo Bude. Sampai bawah. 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 Bude, ya Allah. Bude senang. Seliramu rageton Wes to Mas. urip ana gunung Ya. bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi kok sik Tombo kangen masih akhir dowo ayu sing tak pikir-pikir ya sebelum anu apa mau Semoga dan pakai balen berbalen langsung kelangan seliramu paling istimewa bagiku.
12 jalan masih. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Ora sing tak jaluk, sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas, aja seneng nanging wedokan. Kagala ya mantan terang, aku mau urip pati sinar. Ayo. Monggo bosku, jalan. Deva, ayo sini. Diris kasih saya. Katur om. Katur bos geger. Karotaya nganggo teklek kecemplung kalen. Ketimbang golek dik sing penting alu wong balen. Saestu dik dadi anteping kalbu. Tak kirani jiwa raga tulus ing ati. Gonku ngetedi elek-elek dek jamane semono runtang-runtungan anane mung ana liya Om Lili lali janjine Haratoyo nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dik sing penting alu balen. Saestu dik dadi anteping kalbu.
hati lali janjine. Bar lali janjine stop kelangan. Bapak lali janjine. Ayo dia sing sayang. Habis ini ya, habis ini ya. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng Tawang Mangu, nganti lingsir srengenge ana kene. Aku nunggu kowe juga tak kene wis tak SMS ra balesi yen tak telepon malah topat eni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwa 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 lali janjine kandhane lesane Kak Pepi Mbak Angel. bar iki leren sik didiknya nyanyi kelangan. Oh nggih. Bar kelangan kok dek puput cek utang lho dek wedek tetuagih ku. Mbak Ngomong, Angel hae lagunya Mbak mau. Angel. Kalah. Hae. Janjane kowe nganti kelanganku saja nyupri ani Oke, terima kasih matur tembang cuan, thank you.